yang tahu diketok yo emang kalau ya susun melek batrio fisik sekarang jatuh iki sing duwe orang mangan wis gatel cintekne ya temen teman-teman yo piye kan pinter lah teman-teman apa Lece rumahan di memang lihat ya ngerti ada kira lagi ya emang yang tolong ke jaluk-jaluk tonggone tonggone ada mau nadur wes mesti saiki buang ngono buang yo adon gape ragaring garing iki kaya kere ini ngono sing mepe urung mangan tiwule ro dadi gape dadi tiwule dipangan entek separo iki ra umum ini wong tak rungok-rungokne kok panggah iya terus nyapa kok macam-macam kene lho aku madang urung mateng kuwi lontong tong sapa ning lontong ya wong idur mang kira sak bungkus mangan lontong le sak bungkus 2.500 ngono titip aku duit arep tangge tuku teri lontong sarapan dhisik sing keri ra sarapan biyen mentak lho iki sing keri awakmu nek mekmu rasane pitik iya arep olah-olah mek nunggu pitik ngene kok ben engko sing nyambet gawe kan bodho luwe ya ya iki ora umum wae dene yo bengok-bengok lek enek wong njaluk pelem kok iso kok kon rewangi nyapu lho aku jen piye geten aku kowe resep kok tas disaponi mrutu keneh sapone mrutu keneh aku iki yo pelem urip kok lek pelem mati yo ora nyeblok-nyeblok kok karep kuwi rek anu iki sing anu nyumbang-nyumbang nyapu lho aku njaluk pelemahmu tak sumbang nyapu yo marem banget aku mbah njaluk ora nek gombro kan bodho kok kon nyapu wis saiki pelem wis tuglerene kok kon rewangi nyapu kuwi iki wis saiki ra diceritak tenan sampe wong ana wong dia lho nyapu tak tulisi arepan enggak oleh njaluk pelem enggak njaluk nyapu ngono heeh tak dorong nih iki aja sampe bodho njaluk pelemahku oh iya iki anu ilah bumi nyolong ndak njaluk ande ngomong bisa lah nyolong ra oleh saja sok nyolong-nyolong yo wong nyolong ki ra anu barokah rapi yo ono taren oleh sithik aku wis saking gegeten kaya wong jale kesel-kesel nunggu pitik gaplek wis dikunduk pitik lah pitike dhewe ra apa-apa pitike wong lho jen ra umum arep tak kurung engko darane aku nggo areke
nyolong pitik, wong nyolong ya rapi. Bature wis ora oleh Nyolong nyolong urung pitik. urung pitik uang. Oh iya rapi. Wis tak tunggune ae. Apike piye, Le? Wis kuwi to aja nyolong rapi, ora barokai. Ora dadi daging. Tak tutup nek kumangan nek ngono ya. Supaya kamu ngomel-ngomel ae. Nah, wis aku wis sadar mang kaya wong kalap. Kesel-kesel. Masih orang sarapan. Kaya ngono areke olah-olah. Mesti kaya geger kuwi. Wis tak bisane tutup nek mam. Ya.